Yatri sangka birangu bernangkul kinempit kempit Sinto ojo kaget aku sing teko Sinto ora wono ora murunga kowe tekono jroning taman soko iki mengarep perwasa karo aku kaya padatan tinimbang kaya mengkene lelakonku becik aku paten ana wae dosa muka. Sinto. Ngene wong ayu. Tekaku ana dening taman soko iki beda karo padatan. Aja mbok anggap yen to aku bakal ngemis-ngemis katresnan karo kowe Sinto. Dina iki aku bakal bloko aku. Bakal persojo karo kowe Sinto. Yen to pancen aku iki wong angkara murka. Yen to pancen dosa muka iki dianggep aku iki wong celundangan, aku wong angkara murka. Kowe medhi wis kelakon, kowe tak jamah. Sepiro banggamu kowe iki wong wadon. Yen aku nekat mesti kelakon. Ning dudu kuwi sing tak karepake Sinta. Dosa muka ki menungso waras. Isih genep poncondriyaku. Aku ora bakal colo mentah karo kowe. Kowe tak blakani Sinta. Kowe tak blakani apa sebabe kowe ning kene kowe isih suci. Ora tak kepok, ora tak senggol. Ora tak rudo peksa. Rungokno. Sabab Sinta kowe kuwi anakku. Sinta kuwi anak dosa muka, rungokno kowe. Perkara aneng sing ora percaya yen kowe iku dudu anakku, sak karepe. Nanging tumrape dosa muka Sinta kuwi anakku. Sinta. Apa sebabe kowe manten anyar karo Rama Wijaya kowe kok tak colong? Kowe tak sinyitake. Jalaran aku duweni paugeran. Aku ora trima, aku ora lila yen kowe iki dadi bojone Rama Wijaya. Kedarang-darang uripmu. Kowe jak blusukan turut ngalas. Rama ki ratu pinter. Ning ketok gobloke Rama Wijaya. Rama ki jare titising Wisnu. Endi Wisnune? Nggawa anake wong. Ora bisa muktekke digo glayaran mrono-mrono. Iki sing tak karepake. Karepku ngono kowe kuwi nengku kelawan wong kang hambek suci. Wong kang hambek dharma. Bener-bener bisa ngayomi marang putri. Bisa ngregani karo wong wadon. Nanging piye dadine? Kedarang-darang uripmu. Kelayaban mrono-mrono. Sabane turut ngalas kaya ngono kok ngaku ratu titising Wisnu. Wisnu kok ngendi? Ora tuh goblok, ora tuh pekok. Mulane tak colong, tak singitake ning kene. Aku duweni pawatan kuwi tak mengku dhewe. Kuwi mung pawatane dosa muka. Ning jero ning atiku resik. Aku ora bakal tumindak apa-apa. Mula dina iki Sinta, aku ngakoni aku dosa. Sebab apa sebabnya aku ngaku dosa? Aku medhot katresnanmu karo bojomu Rama Wijaya. Kuwi sing tak anggap aku dosa. Ning dosaku mung karo Rama Wijaya. Aku ora dosa karo sapa-sapa. Mula dina iki Sinta. Iki pungkasane ketemu aku karo kowe Sabejagong. Dina iki dosaku tak tebus jiwa kasatriyan. Dosamu kok gelem mati yen to matiku ya karo bojomu Rama Wijaya.
Dasamuka. Piye? Kowe aja kegedhen rumangsan tupe aku iki mambengi karo kowe. Ora pisan-pisan yen aku bakal weweh katresnan karo kowe. Dasamuka, nanging aku bobong. Ing atase kowe kuwi wong angkara murka kok isih eling dosa. Yen pancen kowe bener-bener eling dosa Dasamuka, aku wae balekno ana ngersaning Pangeran Rama. Yen to wis mengkono kowe tak jalukake pangapura, kowe tetep urip. Yen to kowe ngaku yen to aku iki anakmu, kowe bapakku, kowe tetep urip mukti wibawa ning negara Ngalengka marenana nggonmu tumindak angkara murka. Coba setitekno panemu iku iki Dasamuka. Cinta. Nek tak rungok-rungokke tembungmu kuwi becik, wipimu mulang apik. Ning yen tak pikir kanthi wening, ucapmu becik iki mung arep ngraupi blethok raiku. Ing atas aku cuma medhot katresnan, nyingitake bojone kliyan. Aku pokon munduk-munduk njaluk pangapura karo Rama Wijaya. Aku ratu-ratu apa? Jiwa kaprawiranku ana ngendi? Aja ngondeni karo minggato kowe. Hah? Bayangan bayem bayaya tagung ngrembuyung, para taru turi karanjang gondang. Rama Wijaya, apa Dasamuka? Nah, iki wancine. Wancine aku karo kowe ku dandon yuda. Ngetok kaprawiran. Ning aku wis marem rasane atiku. Aku bisa ngetokake pangunek-uneke ngrasaku kawan Sinta. Upamane tak blakanono karo kowe mesti ora bakal ngandel karo aku. Mesti ora ngandel. Ning Sinta wis ngerti apa sejatine atiku. Ki sejatine Dasamuka, sejatine Rahwana kaya ngene iki. Aku mbok arani wong angkara sak karepmu. Aku mbok arani wong dosa ya sak karepmu. Ning dene iki bakal tak tetepi jiwa kaprawiranku. Bagus yen to pancen mengkono. Ora ana paukuman sing trep kanggo menungsa kaya kowe kejaba. Wong kowe kudu bali marang loka baka. Papanmu duduk mapan ning swarga, papanmu ning neraka jahanam. Maju para ngarsa kowe. Ah!
Yo.